Bunga kang tanpa upama. Dina sing wis kepungkur nggonku kerawuhan jenenge Kang Mas Jumari. Sing wose dina awan iki aku kon metro ana ing Desa Tambak Selo. Bombong rasane ati. Aku bareng dikon metro nang kene kan nggih sedika Kang Mas aku. Seneng sing tanpa upama ya. Aku tekan kene aku digawani kanca komplit katanya. Gawani gamelan wayang apik-apik. Wayange ya apik, gamelane ya apik, larase dicek-cek. Gawani kanca komplit Waranggana. Iya apat. Yo. Ayu-ayu nom-nom. Dasare ya wah. Marem dong aku. Digawani kanca pradonga komplit. Ora salah ana 16 sing katane. Nyatane duduk rokok mau ya akeh kok. Nom-nom bagus-bagus. Ganteng-ganteng seragam kabeh. Aku tekan kene idane terus dresera jamak ngene iki. Terus udian kaya ngene iki wah. Ya dadi ora cetha nggonku mayang iki ora cetha. Lah wong udan kaya ngene ya tujune panggunge iki ora trutoh barang ora teles. Garing kabeh iki kok udane kok ya muga-muga enggal diparingi terang ngono. Ya tak melu minuwun. Enggal diparingi terang ku bengi ya paring ana terang. Mergo ku bengi sing bakal ngasta kuwi panjenengane Kang Mas Jumari. Aku teko kene supaya seneng-seneng ngipur sedulurku ing Desa Watu Agung kene. Lah iki dipe kabisa. Kabisa ya wis arane sedekah bumi. Kabisa kuwi aksarane Tambak Selo kok ya. Sorry. Tambak Selo ya. Kadesa kuwi hurufe kadesa. Ka ku kadereng, D iki dedono, So kuwi sesaji. Dadi sedulurku ing Desa Tambak Selo kene iki lagi padha sesaji. Muga-muga Kiai Danyang ingkang gawe resa ana ing Desa Tambak Selo kene amang surono berkah winujeng karo sedulurku ing Desa Tambak Selo kene. Diparingono slamet, aja ana alangan sawiji apa-apa. Bisa rukun atut-utut, bisa gotong royong, dijul-dijul abot, dijul gotong royong dadilan entenge. Lan aku miluwunake Bapak para tani sesuk anggone nandur diparingono lemu-lemu. Diparingono metu akeh. Sing biasane metu 3 kintal iki tak bubar wayang iki nandur pari metune 5 kintal. Mergo bar tanggap wayang, ya. Aku tekan kene ora perlu ngomong. Mergo wis doyak-doyak kancaku iki wektune wis wengi. Menapa jam 1. Kudu kok jam nek rampung wae pokoke iki ngono doyak-doyak ngerampung kene wae. Amir. Ya ben. Jadi amir ku. Iki aku bawa konco mana gono komplit tatahe. Aku lupa tak kenal iki aku. Derek. Ora tau petho aku di karo iki. Asmane sinten saking pundi negarinipun, Mbak? Derek tetepangan nami kula Yohana Indah. Di dalam saking Ketep Magelang. Oh, nggih. Derek Gladiwana nggih. Nggih, biyen kali kula nggih, Mbak nggih. Tumpung kepageting mriki, Mbak, biyon-biyon kali kula. Ya ora tau kenal apa wae. Saking pundi, Mbak, negarinipun, Mbak? Nggih, derek tetepangan kula Irma Octavia.